Kabeh kok ginjel, Mas. Wah, ginjel. Cek e pendale. Ya ate, Mas. Eh, kabeh tak tuku ne. Heh? Kabeh tak tuku ne. Wah, tuku. Yo dijepit dhisik to. Kok gak cocok. Wis gak apa-apa, Mas. Enak gak enak wong ngancene gawe wong sawah kok. Kabeh tak tuku ne. Mbok tebas kabeh. Tak tebas kabeh. Gendeng sampe niku. Lha ya apa sih? Sampe tuku kabeh kok dodol apa? Sampe ngene iki kari iki kosongan gak dodol apa-apa diguyu wong. Patuku entek. Oh, isin-isine aku. Pekin ding iki. Yo mung pikir sampean pekin, nek sampean tuku kabeh. Heh, sampean tebas kabeh. Terus aku dodol apa? Jal. Heh, keliling-keliling. Yo gak keliling mulya sih. Gendeng kan mule-mule iku. Pasenane bojoku nek ndur waya mule-mule. Lah kan wis entek dagangan, lapo kon diwari. Lah kan lapo sampean tuku kabeh. Lho njenengan aku kating tuku kabeh mosok gak oleh tak tebak. Lah kok gak nggo daganganmu. Mulya, wis apa kon nggo dagangan. Mulih kok mulih. Iki wong gogol apa sih rek? Ya Allah. Lah sing tuku kuwi apa sih rek? Heh. Wong sampel ya. Ah iku lah dodolan. Dodol. Supaya iki entek. Entek tapi nek pas jame. Lah lek Mas yo gak jame tak tebas ae enak entek pisan. Awakmu oleh dhuwit. Sampe tuku kabeh. Terus aku mubeng kampung ngene. Kosongan gak nggowo apa-apa. Kon gendeng ah mubeng kampung dagangan teh. Mulya. Mule-mule durung ayam mule kok mule iku lho. Dikira wong males ngono aku. Lho yo gak sih iso gawe pentol manis iku niku. Ngawur ae. Kok. Lho kok durung ayam mule yo gak mule. Lho iki tak tukune kabeh. Tuku-tuku iki ae. Ngene-ngene kok pung tuku liyane gak ono. Awakmu dodol lek supaya entek sih lho. Sik tak baleni. Wong dodol ditukoni supaya entek ben oleh bathi. Tapi gantian gak wong siji kudu gantian wong akeh sing tuku iki. Lho sak karepe sing tuku sih. Lho sak karepe sing dodol sih. Iki yo opo sih rek? Sik sik sak iki panik iki. Enak tapi aja dituku kabeh kok aku. Yo opo mubeng karo dagangan lho. Yo aja mubeng. Lah dagangane. Yo kan enak he. Nah, tuku-tuku di sini aja, kakek, jauh kabe. Sini gak apa ini? Bebek, bebek, kocok. Oke. Kocok. Senengannya anak kocok. Apa mungkin ya dodolan tak kak? Dodol pentol. Lah kripe ini? Lo tak dol. Ya tak tuku nih. Gak oleh. Tak tuku nih loh. Ngomong kok kon tuku kabe? Gak oleh tak tuku situ, tak tuku situ. Mah, mah, mah. Kon bijuan kan bijuan. Kok gak tuku kabel aku malah bingung gak tuku apa. Kenapa enak sih tak tuku kabel apa aja sih lo? Ayo tapi aku isin mubung-mubung gak gak dagangan. Ayo mubung-mubung gendeng. Ya aku gak rambang itu lah. Boleh. Boleh terwanya boleh. Ini nih bojoku kok. Ya apa sih rek wongi gila rek wong dodol wong dituku gak oleh ku lo. Terus gak ngerekan kok. Ayo ya. Eh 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 eh. Eh. Betul kah? Lho ya gak ngono aku iki. Lah bojok-bojok iki lak yo prei kan yo gak oleh poso. Bojomu prei iki. Prei. Apa e? Lho. Kata tuh gak poso bedug iki gak iki khusus kan magrib iki samene kok. Bedug-bedug barang. Lho, lah iya, Cak. Gak iso, gak iso. Lho gak iso ya opo sih? Iki lho dan maca niki lho. PBB. Apa? Pentol buat buka puasa. Kok gelani, Cak? Ini gak ono. Pentol buat poso bedo gak ono ya nek PBB gak ngono iki lo anakku nangis tak bah kok bah sih kan anu lo gak kok gombal yo gombal terus pernah ngegas ya nangis sumpetan mencang kemeng ini ngapur iku anakku itu gak dudu anakku ah lu lah dudu sih anjen anakku gak iso yo dijol anakku ye lu yo mau anak sampean kok ngono kok ngijol no anakku anakku ganteng kok ya masih aku yang ganteng. Sampean koyo ngono kok ganteng. Bisa namut tak jol aku. Kok ijol aku yo mong rambut kok kok sampean. Sampean iki lho dhuwit sak ngono. Apa? Wong akeh ngono. Lah sing umpama aku mangelekan terus tak jopo lah yo bosok sampean. Mbok joko gak masalah, aku harta iku opo sih aku, sing penting ngamal aku iki. Alah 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 kemoncolen. Kok gak percaya anakmu go nang nggonku kabeh tak ngonane. Alah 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 alah. Wong seneng mangan ae kok adek. Wis, aja namo bojomu wis tak ngonane. Oh, gendeng kan bojo-bojo iku. Pentol iki khusus kanggo wong poso tok kok enggak poso malah dot tuku nang kene. Anak belajar anakku nangis iki terus piye? Aku mengurusi anakku ah, ba nangis, ba. Semaput kok ngurusi anakmu. Ayo ayo ayo. Wis, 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 iki, iki. Apa?
es iki seger-seger iki. Lah iya aku tuku iki. Oh gak tak tebas wis aku mau nebas. Ha iki pesanane wong kok. Wis dipeseni wong. Berarti kok bukong kok. Anu wis dikencengi. Dorong. Loh. Nang gurung dikencengi lho. Sik-sik wong e wis ngomong. Ya dorong tapi aku yakin. Loh. Kan gurung mesti payu. Tapi aku yakin sebenarnya keyakinan saya gitu. Eh, aku iki lo gurung mesti payu. Tapi aku masih yakin kok si peseni wong. Lo, gak uang siapa? Uangnya wis nggak iduwe. Gurung. Wis ngomong lek sampean wis telepon lah utok. Gak. Wingine ngomong. Ora, aku sih yakin di pesen di kuwong kok. Berarti ya gurung payu cak. Cok. Cok kok. Berarti ya gurung payu sih. Tapi aku yakin iki engko mesti tuku kabeh. Magrib adan oh, ya langsung rene kabeh. Ya opo gurung mesti payu. Ya wis mesti. Gurung. Wis mesti. Cak, habis kaku pentol anakku aja lulusan UAS ya kita. Jelasan UAS aku. Mending anakmu gepu ono. Iku gepu is, ya mending sampean tak gepu wong dodol itu. Gak biasa ngono iku. Lho gak biasa ya opo sih? Assalamualaikum. Kil. Hey. Assalamualaikum. Hey. Kil. Assalamualaikum. Okil. Hey. Wis sampean golek sapa? Okil. Assalamualaikum. Wis sapa? Okil. Yo aku okil kok sapa sampean celok-celok? Lah apa sampean ngono? Wis sak karepku sapa omah-omahku. Namo ya dodok-dodok lawan dhewe sih. Ya mung lek wong enok jobol apa dodok-dodok. Ya mana aku dodok jero no. Lho, sing duwe omah aku sampean sing nyanyi. Assalamualaikum. Sampean iki perlune apa? Aku golek okil. Lah iya wis ketemu aku lapo dodok-dodok. Apa nak jobo? Lah sak karepku. Lho sakarepku aku sing namo kudu dodok-dodok set to. Lah wong iki omahku. Lah aku tamune. Lho lah iya lapo sampean iku mrene. Lah kon lapo nang kene? Ya dengar kok omong omahku kok. Aku tamu nang oki lok. Mas, sampean minggat to dak? Ya kon enggak to, mamu tapek. Ya ya kandhani sih. Sampe niki lapo? Namo golek oki. Lungguh sih. Oh ya. Lungguh sih. Golek aku kan. Ya. Lah iya wis aku nang kene. Lah lapo kon nang kene? Masak lo wong kok cek bulet tapi sing kriyo gak? Ya kok sing kriyo? Ya wis aku tak mlebu sampean tak ambil. Oleh. Lho iki omah, ku kok tambah gak oleh ku. Kene lho, kene. Apa? Aku nang omah. Makan dodol. Terus lah apa sih mepet? Kita apa sih? Aku berawal masih kil. Lah iya masih gak mepet lah, ya wis kulo aku. Sing dadi tamu sapa? Sampean. Lah iya tamu iku raja kok. Lah rajane kok sampean yo di demo karo masyarakate. Ngene kok niku jare tuku iku lho rombongku lho sida pega. Walah rombonge sampean sida sampean to. Padol kate tak tingkat yo kemajuan lah. Ono peningkatan ngono lho. Tingkat piye sih maksude? Ya rombonge pentol ku tak tingkat loro ngono telu ngono. Kok kaya opo rombongan nek ditingkat sampean sepedane angel. Sopo? Ya sampean. Ya mobil. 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 Sampean duwe ta? Eh ya tuku no. Duwe. Gak. Lha iki kan tuku mobil dhewe sapa? Mbok aja kemoncol dadi wong. Dodol balik desa to. Balik desane sapa? Alura. Ya di orang-orang wak lurah kok. Ya tak orang-orang dhewe. Wani ta? Gak. Tak kandhane. Ayo jojo. Iku sing ngono. Gak temen iku sing apa gak? Sida piro? Aku ben njaluk 16. Asline aku ya wis tuku, cak gak butuh, cak isan cak. Gak apa-apa kok rangkepen. Seta rombongi dirangkep piye sih sampean niku? Ya iso sih. Dirangkep piye? Ya dilem ngono to. Terus gawane piye? Tukun 15 juta lah piro ngono. Eh. Mbok rombong aku yo larange koyo ngono. Lah jane rombong dhewe mek 2 juta enteke. Tak gawe kesuwen nek tuku langsung dadi. Lah masih tuku dadi mek 2 juta setengah ngundaki 500. 15 juta lho. Kok 15 juta ya? Wis 17 wis, 17 wis. Ya opo rek wong iki rek. Wis ngene 4 juta wis. Aku cara gak dulur dhewe gak kanca ngono gak mungkin aku. 4 juta rugi aku 3,5 lah. Aja pringisan to iki serius iki. Eh 4 juta karo 3,5 iku ya akeh 4 juta wong gendeng kok. Kan gak ono setengah e. Heh? Gak ono setengah e papate. Masih gak ono setengah e aja akeh 4 juta. Lah nek 4 juta tok, nek telu kan ono setengah. 3,5 juta. Lek 3,5 iku telung juga sampe 4 juta. Sopo gak sampe? Ya 3,5 gak sampe 4 juta. Ya gak nah, akeh 3,5 ono setengah kok iki piye apa sih? Ya kok ora punjule setengah nek papat gak ono punjule. Astagfirullahaladzim. Bisa itu ketok apa gak sih kon niku kok? Lho ya aku iku ya kuliah sampe lulus, tak SIJ aku iki ya guru lho ya. Kon kuliah nang ndi? Ya nang Jombang kono. Aku nang Yayu.
sampe kiai jurusan apa? Listrik. Kae teman iki pira dadi? Ya 5 juta ngono. 5 juta ya deal. Ya 5 juta deal. Ayo dijukut nek ono ditunggu Fajar anakku. Nduk, rombonge nanti. Nek kono tak kon nduk ngarepe bareng. Ditunggu Fajar. Iya. Di apa? Lho sampean iki mang dodolan. Sopo? Sampean. Dodolan rombong. Lah pentol e? Yo, sapa sing gawa? Lho gak ngono sampean lak mang lak gawa. Kon tuku pentol apa tuku rombong? Rombong. Lah lah bare tekan pentol barang. Yo gak maksudku sampean niku isuk mang aku ro sampean liwat ngarepe omah dodol pentol. Iya. Lah pentol ejek. Bung, cek bung, entah yang karepku sih kon tukur rombong. Kasih dua tukur rombong. Eh, di situ lo, di situ lo. Ayo, cerita. Cek, ayo, ayo, ayo. Tang juta temen yo. Tang juta. Ya. Yo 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 yo. Eh, anu, apa yang jenenge? Apa? Mari jopo pentol. Jopo pentol siapa? Lo kan dagangan entek. Entek. Alhamdulillah. Bener omonganmu. Heeh. Bosok keliling langsung daganganku entek e. Lha iki mang ana uang kari telu. Tuku 3000 iki tak tampa duwe. Terus? Lah sampean iki mang keliling kan. Terus entek njupuk pentol mulai mana? Ora, keliling tak dalekne nang keliling mlaku dhewe mlaku tok ngono. Keliling desa. Sik, apa? Keliling tak tinggal. Sampean mang tak kongkon keliling. Lah terus sampean keliling? Ya keliling bisa nagek mulih. Lah iki ne? Ya ndek kene. Gusti Allah, astagfirullahaladzim. Keliling iku ya karo sepedae karo pentol iki didol. Kok nang ngomong-ngomong ngono ah. Masalah dol kepin payu mertek ke marketing. Marketing. Ayo Mbok Puri mertek iki market iku keliling cah mesti payu entek. Temen tak tinggal melayu mlaku-mlaku ronda kampung desa. Ya Allah. Nyoba iso desa kono. Gusti. Eh keprapatan kono lho. Tamu marang. Dadi sampean keliling mang karo nggawa ngene. Iya. Terus ngomong apa? Ngomongi wihu iki dodolan apa? Pentol. Lah pentole? Iki nek kene. Nandindi keliling ku sing didol iku digowo. Ngomong ngono, kon mong. Allahu Akbar, Gusti. Iki yo apa? Lah iki terus entek iki nang ndi pentole? Semenit tak tulis iki bikin nyape dhewe ngono wis. Eh, ada keliling mulur kabeh ngomong entek berarti ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Terus sampean gak ngono nek dhuwit. Sing ijoli sapa iki? Sapa? Ya kamu no. Lah kok aku iku lho. Lah sing ngkon kan awakmu keliling kok, Cak. Ya Allah, Cak, iki wong model yo opo sih, Rek? Lah kon model opo kok ngene? Ya Allah. Ya Allah. Wis ta, tak lakon keliling. Ya wis keliling, wis mari lagi mule lho. Ya pentole iku digowo didro. Ono gak ngomong ngono, ngomong martekeng. Ya Allah. Gusti, Gusti Allah. Ngomong martekeng. Marketing. Lah iki terus ya Allah iki aku mlaku marketing. Iki terus entek iki diroyok arek-arek iki. Lho. Lah rusakmu ah sing ngkon awakmu kok. Aku kemang ngkone iku, Cak. Iki pentol iki gawon keliling. Kan ngomong gawon, kon ngomong marketing terus keliling. Aku keliling wis. Marketing kok. Wis aku keliling. Ya Allah, ya Allah. Sampai teko kuburan pojok kono ya lampu merah. Gak nggowo apa-apa. Gak lemos sampean. Ya kan sing gak lemos sing muruhi gak teges ngono. Gak teges kudune, Cak. Sampean iku ya mikir. Tapi alhamdulillah sampe nak dodolan. Dodol. Iki lak cek payu. Lah sampean keliling gak nggowo iki kelo lapo keliling iku. Ya kan entek kan iso. Entek tapi gak ono duwike. Gak masalah. Wis aku ikhlas. Aku mau ngijoli lho. Ya engko cicilan gak apa-apa. Ya Allah aku cecil aku iki ya opo. Ngene lah aku budal teko omong bojoku aku pamitan dhek. Heeh. Aku tak kerja dodol pentol. Dodol pentol. Ya masak dongan entek. Alhamdulillah entek. Lah duwike? Duwi kok apa rezeki kan? Rezeki ku bagi toko Allah ana iki ya. Iya sampean saiki ngomong toko ngono, ditelatu bojo sampean lho ya. Ya gak mungkin lah mateke ngok. Sampe ditelatu bojo sampean. Ya gak lho. Iya. Bojoku tak didik api kok. Didik apa jelas. Nek jenenge dhuwit pasti 3000 disyukuri. Iya. Rezeki akeh titi toko. Terus kulaan karo apa? Ah ya. Ayo. Kulaan karo apa? Ya cicilan to ki. Cicilan ki lho. Mangkane Cak, ndi yo sing sampean dodolan. Iki lak cek payu. Cek payu. Dadi lek keliling ku yo nggowo. Kon gak ngomong ngono, keliling yo Cak. Keliling apa keliling? Astagfirullahalazim kudu yo apa sene. Iki lho prapatan yo lurus sing ngiri mubeng sampe kono pojok-pojok. Disapa Pak Lurah? Eh, Cak Silo.
wis ngene. Atik ya. Bojo sampean Mbak Titin. Sampean muleh. Alhamdulillah pentol entek. Cak endi duwike? Iki. 3000 kok mek 3000. Langsung ngono, nglatu. Ya apa? Langsung. Kok mek 3000 kabeh ndi? Ya apa? Disine ukil. Ya yo gak, moh moh lha apa? Moh, wis. Disine ngono kok. Nol kok. Disana apa? Penyerang bolane, ya bolan. Gak lapo sih, gak lapo. Iki lho. Sik ta. Sik, lapo-lapo. Bojoku iku ngene. Bojone meteng aku tanggung jawab. Sik tah meneng, sik sampean. Bojone meteng aku tanggung jawab. Iya meneng. Sama lapo-lapo-lapo. Ngene. Bojoku iki ngidam. Saiki acara piton-piton, piton ibu-ibu arek cilik wates sak kewampung. Jaluk pentole cak silo kabeh. Iya. Ngidam laku kon tanggung jawab ya mono. Oh gak tanggung jawab. Masalah maksudnya ngene, ngidam pentol kan. Yo. Iki lo ditebas. Ojo. Kene opo? Pelangganku kok akeh online niku pesenan online niku akeh. Kan wis iso ngomong ngapunten wis ngawur janji. Wis sold out. Sembarangi Samina watokna lho. Kok Samina waton apa hubungane wong pentol pentol karo Samina? Talaran kok why not? Why not? Why not? Maksudnya ngene lho, Cak. Cakno bojone iki. Dadi ngene. Lek unen-unen Jawa, sing tau nenen Jawa, lek bojo meteng nyidam gak dituruti. Bayi neng kok ngiler. Bayi neng siapa? Ya bayiku. Kan itu bayiku. Kalau apa urusnya? Sama nih lo ngomong sosial. Sakno iki lo ngomong sosial. Aku nguri-nguri budaya Jawa. Nguri budaya Jawa. Iya sih maksudnya. Justru lagi nguri-nguri budaya Jawa. Iki kebas no kape. Kenapa? Bojoku cekak, bojoku sampean anakku cekak ngiler. Ngiler kari ngelapi ngono sik kok. Lah, iki bendina ya ora ngelapi terus. Sik pempes ngene tutup pempes. Astok, lambe dipempes barang. Kok ono separo kan iso gak ngene. Iki mungkin sik rezekine sampean ditebas Mas Gigi ya. Iki engko lha yo ono rezekine, bene engko kurang sing bancakan kurang. Iki engko digawe. Kok iki jenenge serakah angkara murka. Sik pesen aku kuwi wae lho, iki lho HP. Wis pesen tuku. Ya dorong kan tapi kan rencana ono kok rencana wong dur keno gak apa-apa usah dandangi gak mau usah dandange piye sih kok lah gak aku riwari gak kok dandang diguyu wong no lho ngene ae bojone sampean iki ae ae bojomu kontene gaurene wis ngene lho bojomu gaurene tak gaurene mule iki gaur mule dadi sop he bojone sapa sampean mosok bojo dijono pentol kula lho oleh apa gak oleh kan padha-padha bunder nek meteng kan bunder. Gak masalah wis tak kan nguri-nguri budaya Jawa. Lah iya iki kekno. Nguri-nguri budaya Jawa yang ngidam dikekno. Lah nek gak tak oleh. Lah nek gak tak oleh why not? Kok why not iki lapo sih? Apa sih artinya why not? Bahasa Inggris ngono lho. Lah iya kenapa? Artinya apa? Why not? Lah iya artinya. Bahasa Inggris iku. Artine. Why not bahasa Inggris? Artine bahasa Indonesia apa? Ya. Ya iya. Artine kekno kekno cak. Ojo ojo ojo. Gak tak oleh. Kon dandang mbok gowak kuwi gowo apa? Hah? Gua apa? Sa dibalekno. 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 Aku rene ngelompok gano dandange diguyu wong, mbek menak ondo lho. Kon seneng aku. Dodol gano gano rombo ngene lho. Wis ada iki gak apa-apa wis ada iki ada iki. Jok iki pro. Oh. Ada iki lek ono. Eh sik aja sik senengane bojoku. Ojo, gak usah. Wis sampe gak montore piro. Ojo, gak wis bah bojomu to. Oh, bojoku iki ngidam, Cak. Gak wis gak ngurusi bojoku. Iki ditukokne iki piye? Iku tukok separo iku lho. Iku pentol apa mau jene? Penopati njaluk cak silo. Lah iya iki gak iso. Iso anakku iku njaluk dicampur. Ya dicampur. Nang kandungan tak silo sing ngono bisa. Ya nek aku sing gawe sing bojoku kono cak silo. Ya gak tak nulung ngono lho cak kok medhiti. Nulung rugi nulung terus. Wah. Kok masak? Terus separo kene separo. Iso wis iki masalah darurat. Waduh. Wis ngene ngene wis, bojoku gone ijol. Kok ijol ngawur sampean kemalan ngono kok. Eh bojoku piye ijol aku bojoku? Apa? Ora kita ning kono kowe. Apa? Tuku ah, tek dan tuku iki gak apa-apa. Sopo iki? Iki lho, tuku kan, bojone nyidam. Aku juga mau tanggung jawab. Ya gak tau oleh tuku kene kabeh. Oh, sampean sing bener. Ya apa sih bener? Bojoku iku ngidam ya. Nek ngidam iku lek gak dituruti anake ngiler. Makane kita tebas kabeh. Oh ya cek silo salah iki sing bener. Loh, ngene lho Dik, maksude kuwi. Wah, arek kene tembang. Sik, aku iki gak ana sing salah kok, ana sing bener. Awakmu ya kudu neng ae kok salah-salah. Dadi iki lak cara ngono bojone iki meteng ya. Kepingin nebas apa pentole cak silo. Lah kan ditebas karo dicampur kok pentol iku. Oh, ya iki salah. Tak ukil bener. Bener sih.
kan gak ngomong, ini lho kengkel, bojone meteng ini dik, itu pentolnya kan daging pitik, nah ini gunku tepung kanji Wah, kokor iki kabeh kok dibener. Sing karep mau ge campuran pentol enak apa gak kira-kira. Ojo-ojo kok ngapur arek. Ya iki akibat dhisik mak njaluk pentol gak diturut. Ini kan keliru, njaluk pendapatan arek cilik ngene iki ya kok pendapatan lho, pendapat. Lah arek cilik koyo ngerti no. Lho ngerti mau datang pinter ngene, nyatane ya. Lho, ya iki kon tuku apa gak? Gak. Terus kene lapo? Galapo-lapo kok benar-benar kabe galapo-lapo-lapo terusan mrene yo gak cak arek iku kesibukane ngono iku bener yo golo-golapo yo ngono iku ngono ku lho ngono piye gasang tekan ngono separo nek gelis separo cak ditumpakne langsung yo wis ngene cak sampe tak kandhani sik ta sampe tak kandhani ngene iki lho ogak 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 dadi